Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika cikal bakal channel ten Desa Kradenan Trosemi Gathak Sukoharjo. Niki dinten Selasa tanggal 11 Maret 2025. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Raden nggih punika ingkang babat cikal bakal Desa Kradenan Trosemi Gathak Sukoharjo. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Raden kang babat cikal bakal Desa Kradenan, kula paringi pirsa monggo. Menika makomipun Eyang Raden. Mbok menawi dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten Google Map makam cikal bakal Mbah Raden ngeten. Menika makomipun Eyang Raden cikal bakal Desa Kradenan Gathak Sukoharjo. Dek wau sampun suluk kirim donga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Sasampune ndamel video kagem panjenengan ingkang remen ziarah dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Raden. Mbok menawi dulur-dulur badhe titip manfaat kagem bangun makom para leluhur sing kirang kerawat, saged kirim ten ATM kula, ATM BRI atas nama kula Sugianto. Menika makomipun Eyang Raden kang babat cikal bakal Desa Kradenan, saged dipadosi ten Google Map makam cikal bakal Mbah Raden mangaten. Niki cikal bakal ten dinten Selasa tanggal 11 Maret 2025 sowan dumateng para leluhur ten daerah Sukoharjo Kilen. Nggih punika daerah Gathak. Informasine sakmeten dulur-dulur niki nembe 3 menit. Informasine 3 menit. Mbok bilih dulur-dulur cikal bakal channel bermanfaat kagem panjenengan, saged di-subscribe, di-share dumateng dulur-dulur Nusantara ingkang remen nguri-nguri budaya Jawi sowan dumateng para leluhur. Saged di-like. Mbok menawi dulur-dulur mangertosi informasi cikal bakal saged di komen ten nggen komenan kula. Mengke saged kula damelke video kagem informasi dulur-dulur sak Nusantara. Mangaten dulur-dulur, matur nuwun.